endi enten tiang muslim yang memperbanyak membaca sholawat kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, maka yang akan Allah berikan adalah illa nawwarallahu qalbahu, tidaklah kecuali orang-orang itu akan dibuat hatinya bersinar oleh Allah Subhanahu wa taala. Mila senajan to raine peteng insyaallah hatine padang. Ana kalane tiyang niku ayu tapi atine kaya ampun diteruske mengke viral meleh. Ana kalane rupane pas-pasan tapi atine padang. Nggih. Maka kenapa muncul istilah inner beauty? Lah ternyata salah satu faktor inner beauty menika aksaros sholati ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang yang memiliki hati yang baik itu adalah karena disebabkan karena sholawat. Kula yakin jemek-jemek ngoten niki lak atine jenengan mboten padang ora gelem mangkat. Mila kula ngaji teng Banjarnegara udan niku kula matur ngeten. Tidak harus menjadi bintang, cukup menjadi awan hitam. Kok ketok ana sing ruwet uncali bledek. Padahal sakniki kata sing ruwet niki. Jadi illa nawwarallahu qalbahu, tidaklah kecuali hatinya dibuat bersinar oleh Allah. Mila jenengan pirsani kadang-kadang tiangnya mboten tek ganteng. Tapi kok didelok raine nyenengke. Niku mergo atine selawat. Jenengan ampun ngomong hela kula cetha ganteng. Kula wingi Gus mulih saking umroh niku bojo kula dipijeti tiyang teng lons bandara, ibu-ibu. Kula nganggo masker, nganggo peci. Takoni, "Bu, suaminya aktor film ya?" Lah, kenapa Bu? Itu kok rambutnya dikucir, kelihatannya penampilannya menarik. Film apa Bu? Dijawab bojo kula, film es teh. Jadi nawwarallahu qalbahu. Mila lak jenengan pengen sing ratek-ratek ayu niku penampilannya ketok menarik. Niku gampang mawon sakjane. Dipoles dengan sholawat. Lak mung poles karo benges niku iso ilang. Lak dipoles karo sholawat mboten saged ilang. Sing nomor kalih hadiah kagem tiyang ingkang mau sholawat, wa ghafara dzambahu. Dosa-dosanya akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mila insyaallah jenengan kundur mungkin resik kabeh. Wa syaraha sadrahu, sing nomor 3 digawe atine lapang. Nyuwun sewu, ana kalane tiyang niku ketok atine sempit mergo kakean masalah. Tiyang niku tanda-tanda enggak duwe masalah niku yen atine jembar. Mila jembar atine. Senajan to lungguhe ning lapangan tapi atine sempit niki ketake ya sempit. Senajan to omahe mung 3 kali 4 tapi atine jembar, kahanane dadi jembar. Kula niku sering disambati sakniki, mergo kula niku sakniki kondang aweh-aweh, kondang ahli sedekah. Wong ya encen kula niku sugih. Sugih. Sing bengoke rata ikhlas lak mergo hasud mawon niku asli. Jadi kula aturi cara sugih, cara wong sugih niku jenenge rahasiane sakjane gampang. Kok ana tanggane sugih jenengan melu seneng. Niku awal mula jenengan bakal digawe sugih kali Gusti Allah. Tapi lah ana tanggane sugih jenengan susah, selawase jenengan susah. Logikane pripun Gus? Sederhana mawon. Lah ana tanggane sugih jenengan seneng. Allah mikire ngeten, lah iya. Sing tak gawe sugih tanggane wae bocah kuwi seneng, apa meneh tak gawe sugih dhewe. Lak jenengan tanggane sugih jenengan susah, Allah nggih mikir ngeten. Tanggane sugih cah kuwi susah. Lak kuwi tak gawe sugih mesti sombong. Mila nyuwun sewu, lak pengen sugih ngerti tanggane sugih melu seneng.
Lah pengen tetep kere ya gampang. Ana tanggane sugih dadi wong susah. Niku sakniki lak kadang ngoten niku. Tanggane tuku mobil melu numpak mobil ambulan. Tanggane tuku omah melu mlebu rumah sakit. Tanggane tuku tanah melu mlebu tanah kuburan. Jadi lah ndelok tanggane sugih niku jenengan panas langsung kalungan kulkas mawon. Jadi supaya sholawat niki wasyaraha sadrahu, atine niki dadi jembar. Sing nomor 4 napa? Wayasara amrohu, dan Allah akan memudahkan urusan-urusannya. Jujur mawon Kang, kula niku sakniki nampa jadwal niku sak-sake. Gelem ngaji ya ngaji, ora ya ora. Jadi tapi sing dadekke kula gelem tasih ngaji niku nggih niki hadis niki wae. Mergo wong sing gelem sholawat niku atine digawe padhang, dosane di ngapura, dodone dijembarke, urusane digampangke. Lak mboten mikir niku, aku wegah aku ning Purworejo. Wong kula niku sakniki lunga teng luar negeri kali lunga teng Purworejo niku luwih adoh teng Purworejo. Tapi lak ndelok hadis niki kula nggih gelem ngaji meneh. Mila sakniki kok Gus Miftah jarang ngaji. Kula niku sak janjane mun meng. Saya justru sekarang mau jihad secara ekonomi. Soalnya wong ning panggung niku sakniki wo kae raum. Lak cara viral sakniki kali viral zaman kula mbiyen, lak susah mbiyen. Wong sakniku napa-napa viral kok. Wong nyanyi sak lagu viral kok. Lapor ketua, ngono ki viral. Wong bengok dithike viral kok. Ha, hari yang mantap, ngono ki wis viral meneh. Tapi bola-balik kalau matur, kalau kudu viral, viral lah karena prestasi bukan sensasi. Cara polisi pengen viral ya gampang. Carane pripun? Sing mateni jambret dadekke tersangka. Niku lagi viral. Gampang tadi. Ana jambret dikejar karo bojone, dioyak nabrak tembok modar. Lah, sing ngoyak niki tersangka. Sakniki ribut diceluk karo DPR RI. Sakniki milah nang ungkapan, sak janjane polisi iki pengayom masyarakat apa pengayom jambret. Lah sesuk jenengan nek ning dalan ana jambret, aja mok ya dikeke nyoh ngono kuwi. Niki pola yang salah. Mila Pak Kapolri mun ngluruske niku. Jadi kalau orang ngejar jambretnya mati, kemudian sing ngejar iki ditersangkake. Besok lagi semangat masyarakat untuk amar ma'ruf nahi mungkar niku mboten enten. Ya wedi no. Ngono Pak Kapolsek ya. Awakmu aja melu-melu viral ya. Aja melu viral mergo engko kowe njaluk dhuwit ning lampu merah nang ngisi-ngisini meneh niku. Polisi Cilukban niku lho. Sing paling kula geti ngene niku. Ngerti polisi Cilukban ta? Mboten jebak, lampu merah menggok ngiwang moro-moro muncul. Iya niku. Itu jenenge polisi Cilukban. Datang tak diundang, pulang tak diantar. Kuwi jane polisi apa jae langkung. Yes. Jadi muga-muga niate jenengan dalu niki anu mawon, niate selawat. Lah kula niku namung selingan mawon. Nah kalau mungkin lah ana waktu dum-dum duit ngoten niku. Tur ya panitiane rasa nyangoni kula. Lah panitia nyangoni aku ki duwite piro? Ora usah nyangoni. Dadi kula ono sakniki merasa ngono, dadi kiai sing paling larang. Soalnya apa? Wis ora nampa amplop blas. Mula cacah hadroh iki sangoni mesake rupane kaya kotak infak kok mesake. Engko bila perlu tak tambahi le, santai wae. Berat. Manis takhofa khomsan khosiro khomsan. Niki sing dibahas dalu menika. Barang siapa yang meremehkan 5 perkara, maka dia akan rugi 5 perkara. Ngeremehke 5, rugi 5. Napa 5 niku Bapak Ibu? Yang pertama, manis takhofal ulama khosirat dina. Barang siapa yang meremehkan ulama, maka dia merusak agamanya, maka dia rugi agamanya. Nah, niki jenengan kula aturi nggo, sakderenge muga-muga atine awake dhewe niki mboten ngremehke kiai pundi mawon, Gus pundi mawon, Habib pundi mawon,
siapapun yang memberikan sumbangsih kepada agama jangan pernah diremehkan. Lah, supaya mboten ngremehke niki, guru-guru niki. Donga bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma astur aiba muallimi wala tadhab barokatan ilmihi minni. Ya Allah, tutuplah aib para guruku dan jangan kau hilangkan barokah ilmunya dariku. Jadi jenengan iku lak bola-bali mendina tasik wis melu ngaji, melu sholawat, kok uripe tetep peteng. Niku bisa jadi jenengan takhofal ulama, mergo ngremehke guru. Termasuk salah satu tanda-tanda nuwun sewu ngremehke guru niku napa? Ketika mulai membanding-bandingkan guru. Aku sering matur kan. Apakah majelis sholawat yang paling kamu sukai? Itu tanda-tanda membandingkan majelis niku ngrusak. Siapakah Gus idolamu? Niku ngrusak wallah. Siapakah kiai idolamu? Niku ngrusak. Apa menawa pertanyaan ngene, kowe luwih seneng kiai apa Habib? Kuwi ngrusak. Kula niku sakniki ra gagas. Mbuh kiai, mbuh Habib, mbuh Gus, mbuh Ustaz, mbuh sinten mawon. Selama memberikan sumbangsih kepada dakwah, semuanya saya hormati. Mila kula matur, lah malam minggu paing niku teng pondok, teng Gus-gus Yogya niku. Endi ana Gus-gus gelem melu mangkat ngaji akad paing, tak sangoni. Malam setu paing pas sholawatan niku kula matur, endi ana Habib gelem lungguh ning panggung, gelem sholawatan, melu ngaji kabeh tak sangoni. Soalnya kula niku mun senep ndelok kahanan wong dibanding-bandingi. Umpamane ini, majelismu jenenge apa? Bolowali. Apa jenenge? Bolowali. Brotowali. Hah? Oh, Bolowali. Kok Brotowali ya pahit amplope. Bolowali kok dadi Brotowali ya pahit. Sing pahit apane? Amplope kemauane. Ra jelas kayane. Dadi nyuwun sewu, aku seneng karo Ahbabul Mustofa umpamane. Aku ora seneng karo Bolowali. Niku mboten paten. Oh, majelis yang paling apik mungguhku umpamane Az-Zahir. Kowe kena seneng karo Az-Zahir, tapi jangan meremehkan majelis yang lain. Kowe seneng karo Beb Idin, tapi aja ngenyek Habib Zahidan umpama. Kowe oleh seneng karo Habib Syekh, aja ngenyek karo Bolowali. Niku termasuk istakhofal ulama. Loh, saya ini kan penyakit akhir zaman niku kan. Kayak Ansor barang iku kula ngomong kali ketuane Adin Jawaruddin iki. Ketum bocah-bocah Banser Ansor iki aja diskriminatif. Pripun niku Gus? Pokoknya wong sing gelem memberikan sumbangsih kepada agama. Ya ana kiai ndampar, ana kiai ngaji, manggung, ana sing selawatan sak piturute. Siapapun kudu disupport. Aja malah banding-bandingke. Niku sakniki lak nyuwun sewu. Hidup kita itu selalu diatur oleh persepsi publik. Sehingga waharokatuha semua pergerakannya kullahu yuwafiqu ala ridon nas. Sehingga semua yang dilakukan ini dicocokke karo sesuai keinginan publik. Oh, publiknya rasa seneng ngene, aku tak ngene. Lah ya lucu, kudune kiai iki ngatur umat, malah umat ngatur kiai. Contoh ana kiai ning pasar, umatnya cerewet, kiai kok sobo pasar ora pantes. Lho apa awakmu ki ra ngerti yo Kanjeng Nabi yo sobo ning pasar. Mila ana dawuh ngeten. Ada dua hal yang menghancurkan. Yang pertama itu napa? Takut dicela. Yang kedua, seneng dipuji. Dua-duanya itu nyuwun sewu menghancurkan. Wong kok senengane dipuji, wah, silite mekrok, Gus. Aku. Lah ndelalah wong kaya kula niku komplit. Pun biasa dipuji, biasa dibuli. Ora ana wong sak Indonesia sing dibuli ngalahke kula niku ora ana. Ora ana. Lah mung lurahe kene kula dibuli warga kula Gus mergo ngedum BLT dianggap ora adil. Lah cilik niku. Lah dianggap ora adil niku kan cen nyoto. Pokoke sasarane lurahe pokoke. Niku biasa-biasa mawon. Dadi kaya jenengan, kula disengiti tangga kula. Lho, ya gampang, lak kowe ora gelem disengiti tangga manggono ning alas.
Ora usah duwe tangga. Lah wong gagas kok cocote tangga. Nggih biasa-biasa mawon. Lah wong kaya Kanjeng Nabi niku mon tangga-tanggane ngusir kok. Terusir dari tanah kelahiran, dilempar di tanah perantauan. Hijrah pertama niku tindak teng Thaif, Pak, cari suaka. Mergo Kanjeng Nabi niku secara politik melemah. Kenapa melemah? Karena pamannya meninggal. Jadi kadang-kadang Pak Lurah duwe kanca camat, duwe kanca bupati rada geleng niku ya lumrah. Wong Kanjeng Nabi mawon itu merasa terbelakan oleh pamannya Abu Thalib. Secara ekonomi juga melemah, soalnya napa bojone sedo. Niku bedane bojo mbiyen kali bojo sakniki, Pak. Zaman Kanjeng Nabi bojo wedok niku golek duit. Bojo sakniki gaweane njaluk duit. Mungkin apa mboten? Mila kata saniki rumah tangga bermasalah. Enten mboten rumah tangga sing mboten bermasalah wonten. Rumah tanggane sinten? Nabi Adam. Napa rumah tangga Nabi Adam ra duwe masalah soal Siti Hawa enggak pernah minta uang belanja. Nomor loro karena tidak punya adik ipar. Ipar adalah mau. Nomor telu ra duwe mara tuwa. Wong kandhani ya. Wong kula kan berpengalaman melu mara tuwa. Curhat matamu, curhat gitu. Kayak bocah-bocah hadroh wi. Adam duwe Hawa, Rahman duwe Sinta, aku duwe WA-ne tapi ra duwe atine. Jadi manis takhofal ulama khosirat dina. Kok meremehkan ulama? Agamanya mesti rusak, pun yakin gue. Maka disebutkan begini, kasirum minatulab yaqa'u fi dulumat laisa bi annahum asrarun walakinnahum la yastami'una ila nasihatil muallim. Banyak orang itu tersesat bukan karena dia jahat. Banyak santri itu menjadi jahat disebabkan karena apa? Karena la yastami'una ila nasihatil muallim, karena mereka tidak mendengar nasihat-nasihat para guru. Mila jenengan mangkat ngaji ngoten niku sinten mawon kiai ini, jenengan donga, ya Allah tutuplah aib para guruku itu dari mataku dan jangan kau hilangkan berkah ilmunya dariku. Aja mok golek-goleki salahe. Aku ora seneng karo kiai ini kae, caleg gagal. Aku ora seneng karo kiai kae bojone akeh. Sing bojone akeh mok masalahke, sing selingkuh mok jarke. Piye to? Kok aja ngomong blok kok viral meneh kok blak-blok. Lah iya lah. Saiki dunyane iki walik-walik ana wong rabi dibuli. Aku jane iki ya pengen. Kandhake mbahmu kok aja. Ora sampe kandhake tak ngomong dhewe. Emang aku wedi. Heeh. Jadi niku nggih, ampun banding-banding nggih. Umpamane ngeten. Kaya panitia pengajian iki memutuskan ngundang majelis apa, ngundang kiai sapa. Aja mau onceki eleke guru. Aja ngundang iki ya kayak ngene. Aja, jenengan gawe penyakit niku. Tenan lho, niki saiki akhir zaman iki modele niku. Arep ngundang kiai umpamane. Aja ngundang kiai kae ya. Aja ganti sing iki wae. Aja sing iki wae, ngopo? Kayak penyakit iki, kayak penyakit iki. Lah wong arepe ngaji nyedake karo Gusti Allah kok malah ngelek-ngelek sing siarke ilmune Gusti Allah. Niku golek penyakit niku. Nggih Pak ngoten niku nggih. Niku penyakit, Pak. Lah ulama niku sinten? Pemahamane ulama, alladzina yaj'aluna ulumahum liqarrubihim ilallah. Siapapun yang menjadikan ilmunya menjadikan kita dekat dengan Allah, itulah ulama. Kula wangsuli. Sinten niku ulama alladzina yaj'aluna ulumahum litaqarrubihim ilallah. Siapapun yang menjadikan ilmunya menjadikan kita lebih dekat kepada Allah, itulah ulama. Ngoten. Mila aja maatur. Saniki kathah wong kebelet viral gara-gara niku. Semuanya mengikuti persepsi publik. Oh, saiki wong Purworejo ke modele ngene, aku kudu ngene. Kayak saiki ngono, aku kudu ngono. Nyuwun sewu, ridon nas hoyatun la yudrok, waridallah hoyatun la tudrok. Kalau kamu mengejar kepuasan manusia itu tidak akan ada puasnya.
Tapi kalau kamu mengejar ridho Allah, itulah ridho yang tidak boleh kamu tinggalkan. Jenengan lah golek puase tangga. Ora iso. Apa wong sakmene kita kok mergo pengen ngrungokke kula ngaji kabeh ora. Mergo penasaran raine Miftah saiki kaya ngopo ya. Ana sing ngoten wong ya teko. Jilbabe coklat. Lagu lah nih gue serang gagas, belas orang gagas. Lagi kepiye? Tak pikir-pikir. Kulo ki dielek-elek, aku rumongso tambah sugih. Tahun 2004 iki aku mau ngiso ngumrohke wong selawe. 2000 bar dibuli aku iso ngumrohke wong 50. Kulo nembe wingi mulai bar ngumrohke Deni Caknan dan tim wong 12. Niki kulo ben wingi malam minggu paing kulo bagi umroh niku 3. Kulo mikir ngeten, kok Gusti Allah kok aku ki dipateni karakterku karo wong-wong kuwi, kok aku dikek rezeki sing akeh. Mila jenengan Pak Lurah mulai dibuli, kuwi atine kudu wasarraha sadrahu, atine kudu mau enteng. Lah awake dhewe ra bales, sing bales sapa? Allah. Dadi lan jenengan dielek-elek karo wong kok jenengan bales. Gusti Allah wis ngene, wis babuk. Wis imbang. Kowe dielek-elek kok kowe bales. Gusti Allah wis karepmu urusana dhewe. Lah iso meneng mawon. Ya kok pepete sekali-kali dadi awan hitam lah ketok wong ruwet uncali bledek diyer. Jadi teorine ngeten nggih. Pak Lurah duwe tangga, sugih banget. Tur apian, tur kelingan. Kan ana kalane ana wong sugih tapi lalen. Sugih apian kelingan. Anake dolanan bal. Balik ditendang, kena kaca omahe Pak Lurah, kacane pecah. Pak Lurah meneng mawon. Soalnya napa? Pak Lurah ngerti sing mecahke kaca ki anake tanggane sugih tur apian. Yakin mesti diganti karo tanggane apian ya. Aduh ngapunten nggih Pak Lurah. Anak kula nakal, kacane pecah, kula ganti Pak Lurah nggih ngapunten, kula nyuwun ngapunten. Bila perlu tak ganti sak omahe Pak Lurah. Lah uang sing ngelek-ngelek awake dhewe niku kawulane sinten? Kawulane Gusti Allah napa kawulane setan? Kawulane Gusti Allah. Lah awake dhewe ora bales. Sing bales sinten? Allah. Siti Aisyah itu kalau memberikan sesuatu kepada orang lain, Kang tolong kekno cah kae. Tapi jangan sampai tahu orang itu yang memberi saya. Kenapa Siti Aisyah? Karena kalau orang itu tahu yang memberi saya, dia berpotensi membalas kebaikan saya. Tapi kalau dia tidak tahu siapa yang memberi, dia tidak akan membalas. Yang membalas siapa? Allah. Beda karo wong Purworejo, nyumbang 5.000 ini tanggane, langsung ketemu takon, piye sumbanganku ditampa apa durung? Lagi takon, kok Mekah Madinah niku makmur banget napa to, Gus? Jenengan nak tindak musim haji. Wong niku sedekah jeruk sak kontainer bagi-bagi teng jamaah haji niku. Wong niku sedekah anggur sak kontainer. Lah ning Purworejo iki lho, sedekah jeruk telu ngenteni tanggane lara tak kandhane niku. Ya ngono ana wong ngene-ngene malah ngacung-ngacung. Soale mbok napa mboten kula uncal, lak tak uncalke viral meneh. Kayak ngedum jeruk kok kaya ngedum ning munyuk. Lah sila kok tak aku. Jen aku ya pengen. Kapos saya WA karo Kapolrese. Jadi manis takhofal ulama khosirat dina. Jangan meremehkan ulama. Ya kapasitasnya itu masing-masing. Ono neh ini kalau dijapri. Kudune mubalek dai iki standarnya semuanya harus seperti Gus Bahak. Wah aku seneng. Umpama wong sak Indonesia wis kuwabeh melu ngaji karo Gus Bahak, aku pensiun. Ya ora? Aku seneng malah kalau semua orang sudah mau ngaji dengan Gus Bahak. Aku seneng ngomong. Wis kabeh melu Gus Bahak. Persoalane urung kabeh wong gelem ngaji karo Gus Bahak. Kalau kemudian Anda menuntut standar kiai kudu karo Gus Bahak, kuwi ya abot. Soalnya ora kabeh wong kuwi ditakdir alim. Nggih napa mboten? Niku bahasane menurut kula ngaten, kalimatul hak tapi yuridu batilun. Sak janjane kalimatnya kaya bener tapi batal. Lha sakniki ya apa to cancor dituntut salim Gus Bahak ya ora iso le. Umpama
ngajine ngene Gus Bak kabeh wae. Aku senenge ra omong. Aku saiki senenge malah nonton bal-balan kok. Aku ning Madrid nonton Madrid Barcelona. Ndelalah Madrid menang. Soalnya aku nonton. Aku Madrid, kamu Barcelona. Aku sudah married, kamu masih berkelana. MC. Jadi kuwabeh gelem ngaji karo Gus Bak niku kula senenge ra omong. Kula pensiun, kanca-kanca tak kon pensiun wis ngaji Gus Bak kabeh wae ade ra usah. Tapi lak nuntut mubalek niku kudu standare Gus Bak abot. Soalnya gini nyuwun saya. Kita itu di Indonesia termasuk dianugerahi orang-orang seperti beliau. Lah, orang kaya Gus Bak mesti jarang. Soalnya napa barang niku yen langka mesti antik, yen antik regane larang. Mboten asal kathah-kathah. Lah akeh banget. Wis malah ra dadi. Kudu mung siji, loro setiap zaman ana mila wali niku kan ana sing jenenge wali abdal, ana wali kutub. Niku mboten kabeh dadi wali. Soalnya kakean wali dadi murah, contohnya wali murid. Kakean. Pripun kacange nak? Insyaallah. Akan ketok iki panitiane suguhane minim lek berarti ra ndek duit tenan ngene. Wong kaya ngene meh ngamplopi aku ya ora mungkin. Paling seneke apa? Ora tenan. Ya Allah, tahu 500. Seresolos 500, lemet 500. Pola iki cetha turan bodoh iki. Gitu lho ini lho, aku ane cuwil iki apa? Minimalis. Niku mboten minimalis kok seksi. Ya Allah, iki merek apa meneh gila. Pakeknu. Ketake gaweane NU iki. Ya ora apa-apa le, wong NU kudu dodolan ora apa-apa. Soalnya bedane kiai karo pengacara niku siji. Lah pengacara niku masalah dadi duit, kiai duit dadi masalah. Milih mending dodolan ini iki daripada dodolan ziarah wali ini. Apa rumangsane kiai-kiai sing ngajak jamaah santri ini ziarah wali niku mergo cinta karo wali? Ora, mergo golek bathi tak kandhani. Sopo sing kondo? Sopo? Gayane ayo ziarah cinta wali ala apa? Jamaah bener, kiai ini sing ora bener. Insyaallah. Niku kiai mriko lho nggih. Nek kiai mriki nggih insyaallah. Kula iki ngritik diri sendiri. Mila napa kula iki kok kula mboten purun mbudalke jamaah ziarah niku. Lah kula mbudalke. Kula mesti tak sangoni sak bisa sak mangane. Kula mboten nate. Soalnya kula isin. Soalnya keniki nyuwun sewu, kelemahane kiai niku siji. Kiai itu terjebak pada zona nyaman. Jadi seneng diamplopi lali ngamplopi. Seneng nompo lali ngedum. Niku kiai, niku penyakit. Seolah-olah sing jenenge kiai iki mung pantes disangoni, ora pantes nyangoni. Lah menangan biang ta kuwi. Teko keri mulih dhisik, mangan wareg dhisik. Aduh janus. Ojo lah. Tapi tasik kathah kiai-kiai sing saya. Lah kula niku lak mboten kiai, artis. Manistakhofal ulama khosirat dina. Maka jangan meremehkan ulama, jangan meremehkan kiai. Carane pripun? Jangan membanding-bandingkan ulama, jangan membanding-bandingkan kiai. Mila kaya kula konflik kaya kanca-kanca dene dhewe PWI, kaya kanca-kanca Balawi wis lah ra usah mandeg wae. Ayo berjuang dengan jalan masing-masing. Sing iso selawatan ya selawatono, sing ngaji ya ngaji ya, sing kitab ya kitab. Ngoten mawon to. Sing dodolan suwuk ya dodolan suwuk. Kan ya tetep ana kiai-kiai dodolan suwuk. Banser pengen kebal mara nggonku, napa tak untali gotri umpamane. Kan jek ana sing model ngoten niku. Lah kula iki mbiyen Kang, ana kiai-kiai tersinggung kali kula ki ra ngerti. Lah kula ngomong ngeten. Lah nguntal gotri iki jan iso gawe kebal mbok sekalian diuntal sak pelek. Lah ndelalah mburi kula ki kiai suwuk. Cangkeme lak ngomong. Wis pakai dhewe niki. Ya Allah. Dadi ya aja dibanding-bandinge nggih. Sinten niku ulama alladzina yaj'aluna ulumahum litaqarrubihim ilallah. Siapapun yang menjadikan ilmunya lebih dekat dengan Allah itulah ulama. Itulah ulama.
Sing nomor loro, sinten sing ora kena diremehke? Manis takhofal umara khosirat dunya. Barang siapa meremehkan pejabat, maka rusaklah dunianya. Mila ngeten, ojo gampang jenengan niku ngelek-ngelek kaya Pak Prabowo soal MBG umpamane. Ana sing keracunan sing disalahke presiden. Kan yo ora nyambung to yu. Bahwa yang membuat kebijakan itu Pak Prabowo iya. Kalau kemudian ada masalah teknis di lapangan, ojo masalahke presiden. Pak Prabowo ki piye do keracunan? Kowe kudune nyalahke dapure yu. Dapure sapa? Dapur MBG itu kok dapurmu iki lho. Urung kebagian MBG sing dione-oneke Pak Prabowo, cah cilik-cilik niku. Ya Allah teng TikTok. Wow. Aku urung keduman wo niku lho. Aduh. Iki kepiye to cacah kono. Ya padha karo ngaten. Lah ana polisi ki elek ning dalan, ya aja ngelek Kapolri ini. Bagi saya Pak Kapolri ini nyuwun sewu, Bang Siki itu keren. Kayak kemarin dengar pendapat di DPR bahwa ada usulan supaya kepolisian itu di bawah kementerian atau di bawah Panglima TNI saja atau di bawah kementerian khusus. Saya ditanya, kalau Gus Miftah bagaimana? Posisi Polri hari ini itu sudah ideal, langsung di bawah presiden. Tapi nganu Gus, ono kejadian di lapangan tuh banyak kiai polisi-polisi yang bermasalah dan lain sebagainya. Kula matur nggih, sejelek-jeleknya polisi itu baik untuk bangsa kita. Kok ono usulan supaya polisi dibubarke? Jenengan bayangke, kalau di Purworejo sebulan belas ra ono polisi, ruwet tak kandhani. Mumet. Oke perawan meteng tak kandhani. Ora ono hukum kok, bebas. Sapa kasih ngatengi? Bocah bola wali. Ya Allah. Soalnya apa? Orang polisi kok bebas umpamanya. Itu bahasa-bahasa orang yang pengen merusak bangsa ini. Polisi bubarke saja atau polisi di bawah kementerian itu pengen melemahkan polisi. Faktanya nggih nyuwun sewu. Kejadian apapun di masyarakat itu membutuhkan peran polisi. Kalau kemudian ada polisi sing apik, ya ayo dandani bareng-bareng. Itu namanya watawasau bil haq watawasau bis sabar. Sing jenenge tawasau niku pengertiane napa? Tahmilun nuskhi minal muhib ilal mahbub. Memberikan nasihat dari orang yang mencintai kepada orang yang dicintai. Niku jenenge tawasau. Tapi lan jenengan duwe masalah, ora seneng karo wong. Jenengan gawe konten niku jenenge mboten nasihat tapi nyinyir. Lan jenengan ra seneng kalih kula parani, Miftah aku ra seneng karo awakmu. Niku nasihat, Pak. Tapi lah kula ra seneng kalih kula gawe konten, niku jenenge nyinyir. Lah wong sakniki mboten kathah nasihat tapi kathah nyinyir. Jenengan ampun nyinyiri kiai liyane lah. Lan jenengan pengen butuh sasaran tembak kula mawon. Mun berpengalaman. Enteng. Entah, apa lah. Cara bahasane kayak saiki teng apa kah? Teu. Ya Allah. Jadi kita nggak boleh meremehkan para pemimpin bangsa. Kayak Pak Prabowo, dielek-elek. Ya semuanya butuh proses lah, semuanya butuh proses. Lah sing dianggap kula salah niku lak siji. Mergo besike kiai dadi pejabat. Lah sing dadi masalah kan niku, umpama kula ngomong goblok posisi kula mboten dadi pejabat. Wong lak mergo ngiri mawon mergo kula dadi pejabat. Lah mboten nggih mboten. Mila kula nggih biasa-biasa mawon. Wong dadi pejabat iku malah rasa sugih. Mila sing bener niku pejabat niku sugih dhisik baru dadi pejabat, ora kok dadi pejabat baru sugih. Sugih baru dadi lurah niku luwih apik daripada dadi lurah baru sugih. Wong mikir, lah lurah ki gajine pira? Mila jenengan sing bener sumaker, sugih macak kere. Aja kir masu, kere macak sugih. Lah jenengan pengen jadi anggota DPR sugih dhisik, bangun dhisik ekonomi. Mila umur gorong sugih nyalon jurung dadi. Konangan.
Jadi man khosira umara, manis takhofal umara khosirat dunya. Pokoknya sing ngenyek para pemimpin ya itu rusaknya ya dunyanya ya rusak. Apa mana kok sampai bugot umpamanya. Dan ingat, dalam sejarah Ahlus Sunnah wal Jamaah nggak ada istilah memberontak. Contoh hari ini Pak Prabowo dielek-elek persoalan Gaza umpamanya. Gara-gara Pak Prabowo menyatakan kalau Palestina bisa merdeka kita jamin juga keamanan Israel. Itu secara diplomasi salahnya di mana? Orang kok kemudian Pak Prabowo itu mendukung Israel? Orang. Itu politik luar negeri Pak Prabowo karena Pak Prabowo paham geopolitik. Kok dikomentari karo wong ra paham padha karo wingi Gus Bak mbahas babakan bid'ah. Kuwi dikomentari karo bocah sing akune digembok. Itu salah pemahamannya kayak gitu Gus. Lah jajal. Lah sing disalahke aku ki ra apa-apa. Lah bocah sing akune ra jelas pengikute mung 5. Nyalahke pendapatnya Gus Bak kaitan karo bid'ah. Lagi iki piye ta iki? Tak pikir kan mong Tony Boster waton muni ndobo se banter. Becak tanpa pir, waton jeplak tanpa mikir. Anda bola-balik kula matur, ikutlah pendapat ahli, jangan ikut-ikutan orang yang ahli berpendapat. Saniki gara-gara medsos kuwabeh ahli berpendapat, kuwabeh dikomentari. Dari perkara kampung sampai perkara dunia, kuwabeh dikomentari. Enten koncone rondo jenengan ngoten niku nggih enten nggih. Komentari kono komentari. Kiai iki dikomentari, kiai dikomentari. Seolah-olah sing paling pinter padahal uripe rekoso. Bojo kula iki ngeten, "Bah, mbok sing ngenyek niku sekali-kali dilaporke polisi, Bah." Lah kula tak delok akune, "Bun, umpama bocah iki tak laporke polisi, ndelalah wong susah, malah aku tombok." Ketemu uangnya malah tak sumbang Pak. Ya mending dijarke wae. Ngono lho, aku ki tak iki bola wali iki mergo iki arepe tak bully supaya awakmu cepat sugih. Wadene awakmu ki rung sugih-sugih mergo rung tau dibully. Ya wis bocah bola wali sangoni dhisiknya. Wis jan cair. Sangoni piro? Cah piro kuwi? Cah 16 kok titik. Ya wis sangoni 2 jutanya cah hadro. Napa? Kudune lek ana wong dum-dum niku jenengan ndonga ngeten, ya Allah muga kula iso melu ngedum malah fatayat. Lah wis rezekine mesti tekan yu. Fatayat kok ambune balsem. Santai mawon duit kula kathah. Nah, iki cah hadro, adoh-adoh. Songo pundi niki? Semarang. Sing ngapusi cangkeme udunen dulu. Nah, sangoni 2 juta cah hadro pala. Talange teles. Kuwi ngapa muslimat kuwi? Oh, fatayat. Fatayat kok lemu. Masyaallah. Cek telu meneh. Kula ra suwe-suwe niki. Kula soalnya sesuk teng Lampung, ajeng mbangun makame abah kula teng Lampung mriko. Pas bar 40 dina, abah kapundhut. Kula niku diuji ya disenengke. Bar diuji bapak kula sedo, 3 hari kemudian kula wisuda S2 teng Semarang. Kula saniki nembe kuliah teng Semarang kali teng Malaysia. S3. Suwe-suwe es teh barang kok. Jadi saya ini gelarku sudah lumayan, SPD, MPD. 3 tahun lagi insya Allah doktor PhD. Sementara engko ya prof barang, provokator.
Kula niku kuliah mboten untuk saya, tapi untuk memotivasi anak-anak santri saya, untuk memotivasi orang yang senang dengan saya supaya juga ikutan kuliah. Lah cara nggih nambah kula nggih nambah napa meneh. Kula ora butuh napa-napa. Butuh kula saniki mung dolan nonton bal-balan Madrid menang champion ngono tok wae. Madrid apa Barcelona? Madrid. Oh Madrid, oh untung. Lah Barcelona tak kon mudun. Lah ana ulama teng Timur Tengah takoni, madza ra'yukum an Madrid wa Barcelona? Madrid halal, Barcelona haram. Iyalah, kita klub sugih kok bal-balan stadionnya bocor. Kuwi cah Bolowali anu kuwi. Dekul. Halah. Kuwi sing mburi kuwi. Nyang 100 dekul kuwi. 100 wae dekul kok Barcelona. Kuwi kok dikek 100 ya, tapi sing 2 juta cah kuwi aja mok kek iya. Ya. Sing nomor 3, sinten sing ora kena diremehke? Manis takhofal jiron khosirol manafi. Barang siapa meremehkan tetangganya, maka merusak kemanfaatan tetangganya. Ojo ngremehke tangga. Piye-piye lak ana masalah napa mawon, sing tumandang dhisik dhewe niku mesti tangga. Mila Kanjeng Nabi dawuh napa? Fal yukrim jarohu. Mulyakanlah tetangganya. Lha ana wong adoh disubya-subya. Tanggane dhewe ra dianggep. Kula dhewe nggih mboten seneng lak jenengan ngundang kiai adoh, mbok jenengan hormati tenanan, tapi Mbah Mudin, Mbah Rois, Mbah Kaum teng kampunge dhewe diremehke. Aja. Piye-piye niku lak ana wong mati, jenengan kok mulyake kula, kok jenengan mati, sing rumat jenengan niku Mbah Mudin tanggamu dudu Miftah tak kandhani, Mbah Kaum. Nggih napa mboten? Aja sia-sia kali Mbah Kaum niku. Niku mulyake tenan. Lah malam bodo sak iso-isone dimulyake, gawake beras, gawake sarung. Ya sarung ya apik titik ora mung gajah duduk tok. Sekali-kali Mbah Kaum iki sarunge BHS ngono lho. Mbah Kaum sarunge gajah duduk nglinting, aduh ya Allah. Ngepir. Ya disenengke ngoten lho. Ya saiki salah to Kang. Lah ana kiai teko adoh dimulyake Al Mukarram. Waduh. Sahibul fadilah wal karamah wal maksiyah umpamane. Karo Mbah Kaum kok di sia-siake. Kula ora seneng ngoten niku. Piye-piye lah jenengan ketemu kaya kula niki lak mung ya ora mesti setahun pisan to. Lah Mbah Mudri bendina. Kuwi sing kudu mok mulyake. Aja disepelekke. Sakniki ana wong akikahan yo Mbah Mudin, Mbah Kaum, ana wong mati yo Mbah Kaum, ana wong apa lahiran yo Mbah Kaum, kon ndongake. Kok disepelekke? Ampun. Jangan istaghfar jiron, tetangga itu jangan diremehkan. Karena kalau ada apa-apa dengan kita, yang pertama kali menolong itu tetangga. Oh, pemenang duwe tangga kere, aja mok remehke. Sakniki niku nyuwun sewu, Kang. Kekancan karo wong sugih niku ya masalah, kekancan karo wong kere iki ya masalah. Kekancan karo wong masalah, karo wong sugih niku ndadekke dosa mergo tomak. Kekancan karo wong kere niku dosa mergo memperbudak. Mula sakniki kula kandhani, kowe nek itu kok dolan-dolan terus golek kanca. Kowe iki ra perlu golek kanca tapi golek duit. Soale apa? Lak kowe duwe duit kabeh wong ngakune kanca. Ora usah golek sedulur, golek duit. Lak wis sugih kabeh ngaku sedulur. Wong e teko jilbabe putih. Kuwi Fatayat. Ya Allah. Ya 1 juta Fatayat. 1 juta. Ah, 1 juta ke Fatayat ke. Nah, kalau begitu Fatayat langsung. Ya Allah. Iki Fatayat didikane sapa? Ansar tanggung jawab.
Bapak NU. Bapak NU, ibune muslimat, kakange Ansor, adine tahlilane sabep. Sapa sing ngongkon? Dumeh 2 juta. Dasar tekul. Dumeh sangonen tepang-tepung. Padine njaluk tambah. Serasido. Lah tangga sing diapiki niku napa tangga sing apik tok? Mboten. Tangga apik ya diapiki, tangga elek tetep diapiki. Tangga apik diapiki supaya tambah apike, tangga elek diapiki supaya ilang eleke. Lan jenengan mung apik karo tangga sing apik, sing elek tetep elek. Lho. Lah kula wegah Gus duwe tangga sing meneko-neko, lara gelem duwe tangga ya minggat to. Ning alas apa ning ndi ngono? Apa tengah laut ngono kan tanggane malah nyiroro kidul. Lho, kula iki sering matur ngeten. Kok aku ki mbiyen jaman tirakat ning Alas Purwo. Niku ora tau kula dicokot nyamuk. Padahal Alas Purwo adus nggih teng kali Alas Purwo, turune teng guwa nika. Awak kula niku ora tau gatel. Mbahasan ning medsos bendina gatel ra iku. Sono dan kula niki alhamdulillah wong sing ra tau maca komentar belas. Soalnya kula ngerti. Paling komentarnya mbuh posting nomong nggih komentar nomong niku. Mang Miftah asu, Miftah bajingan ngono wes. Lah aku ya seneng tau pahalaku kok. Aja mau bales, Pak. Pemene Kapolsek sapa jenenge Tulus. Tulus iki asu, ora apa-apa. Santai wae. Biasa mawon Pak Tulus. Aja dipikir Pak Tulus. Cepet mati. Malah mau anu ya. Tulus ki asu, ngono malah ora apa-apa. Kaya kula Miftah ki bajingan kok, santai mawon. Lak wis kepuwepet tenan, sing ndonga mawon, dongane Kanjeng Nabi sing kula aturke malam akad paing wingi. Terus jenengan wis kepuwepet, mentok, ketoke wis ora ono sing gelem diajak ke kancan, kuwabe wong musuhi, sing diwaca dongane niki, diwaca bareng-bareng. Niki dongane Kanjeng Nabi langsung niki. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ilaika asku do'fa quwati wahawani alan nasi illam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Niku artine napa? Ya Allah, kupasrahkan kelemahan, kekuatanku dan kehinaanku di hadapan manusia. Selama engkau tidak murka kepadaku, fala ubali, aku ranggagas, aku rapopo. Cara bahasane cah Ansor napa? I don't care. EGP. Jadi yang pertama kali ngendikan EGP ki Kanjeng Nabi, fala ubali, aku tidak peduli. Enak niku Pak. Wah, angkat tangan. Sakniki nyuwun sewu, kalau ada jenengan berbuat jahat sama orang membalas kejahatanmu, wis rampung Pak Bu. Tapi ketika kita berbuat jahat kepada orang lain dan dia tidak membalas, hati-hati. Mekanisme alam akan berjalan. Jenengan dilarani meneng orang bales, hati-hati. Lak bojo lanang ngabruk, bojo wedok ngabruk bojo lanang ganti ngabruk, selesai. Maka bagi para suami kok bojomu ngamuk, meneng wae, jiarke wae. Njen wong wedok ngoten niku kok piye meneh? Jiarke mawon. Mila kula iki bola-bali tak pikir, ngopo bahasa Arabe wong lanang karo sikil ki kok padha? Wong lanang ki bahasa Arabe rajulun, sikil ki rijlun. Kenapa asal kata laki-laki dengan kaki itu sama? Soalnya nyuwun sewu, laki-laki itu sukanya jalan-jalan bepergian. Soalnya apa? Butuh hiburan. Neng omah jangan wedok mung ya kudu mlaku-mlaku. Mila rajulun rijlun. Mila kok ana wong lanang pamit mancing, kuwi sak janjane ra golek iwak. Lho nggih mboten, Pak?
Lah golek iwak nggo dhuwit 100.000 Pak ning pasar oleh 3 kilo. Niate yang pengen melaku menghindari hal-hal yang tidak diinginkan di rumah niki wau. Nggih Bu, mila bojomu iki digawe betah ning omah. Mila bola-bali kula matur, ngopo wong lanang saniki luwih betah ning warung kopi. Ning warung kopi enak kok. Begitu mlebu mbake takon, "Mau duduk di mana, Mas? Minum apa? Makan apa?" Begitu mulai takoni, "Kamu dari mana? Dengan siapa?" Kudune mau takoni Mbak Patet, suamimu pulang takonono, "Mas, daharien apa kula riyin?" Sing lanang, "Yes." Ya Allah, jangan meremehkan tetangga. Milo bertetangga zaman dulu sama zaman sekarang Pak niku beda. Zaman dulu itu tetangga satu dengan tetangga yang lain itu hanya dipisahkan dengan tumbuhan hidup. Contohnya kaya daun katuk, kaya lantas. Jadi ternyata apa kayak daun apa lantas? Apa apa? Oh luntas, gara-gara ndelok polisi dilantasi lah aku. Jadi nopo tangga mbiyen iki omahe namung dipageri kalih pager katuk nika. Soalnya lak sore-sore niku ngrumpine teng katuk niku. Podo-podo golek daun katuk, akhirnya ngobrol, tumbuhlah kekerabatan dan rasa cinta. Lah sakniki omah sijine karo omah liyane niku mboten daun katuk melih tapi pager dhuwur-dhuwur. Tembok dhuwur. Dadi ora kenal karo tanggane. Mila bola-bali kula matur, wong sugih karo wong kere niku luwih kendel wong kere. Buktine wong sugih pagere dhuwur-dhuwur, omahe wong kere ra ono sing dipageri. Ra ono. Sing nggih mageri apa? Nggih mangane kurang kok. Yo kendel wong kere, Pak. Omahe wong sugih jam 2 bengi didodok. Ora dibuka maling kae. Omahe wong kere urung didodok wis buka dhewe. Dol lawange tak kandhani. Omong aja sia-sia. Nomor 3. Nomor 4. Manis takhofal akriba khosiral mawaddah. Jangan meremehkan sedulur, jangan meremehkan family, maka akan rusak kekerabatannya. Jenengan lak dimusuhi tonggo, iso pindah omah, tapi lak dimusuhi sedulur, jajal. Arep pindah nang di hubungan darah il. Ora iso, Pak. Maka jangan meremehkan sedulur. Lah kadang-kadang anake papat, wong tua barang ki ora fair, banding-banding nggih kalau Kang Masmu wis sugih. Kowe kok jek kaya ngene iki, mboten pareng wong tua ngoten niku. Apa meneh banding karo anake tanggane kae lho. Bocahe saumuran karo awakmu saiki anak wis dadi polisi. Lah kowe kok nganggur. Umpama anake pinter ya ngomong, "Lah jenengan saumuran karo Pak Prabowo." Pak Prabowo presiden. Lah kowe apa, Pak? Ana modar kowe ayo kowe. Nggih mboten. Aja Pak, lah dhewe karo tangga dibandingke. Apa meneh kok ana wong wedok mbandingke bojone karo bojone tanggane. Aku iki nyesel rabi karo awakmu, Mas. Mantanku lho saiki dadi Kapolsek jenenge Tulus. Kowe kok mau ngansor ra gajian belas. Tulus mantan pacarku Kapolsek lho. Lah kowe lho mung dadi banser. Seragam ora nganti kuat ganti mung buluk ra karo-karuan. Ya banser 1 juta banser. Makasih. Napa? Aku ora krungu. Insyaallah. Ansor cabang, ansor ranting, anak ranting. Mari kita akhiri pengajian kita malam hari ini. Iki sapa iki? Munggah ngadeg kowe ngadeg, apa tulisanmu kuwi? Nah, ketika seorang ulama mulai diragukan keilmuannya, ingat, kamu bisa ilmu agama karena siapa? Ya, 300. Ya. 300 aku iki. Kene kae. Cair.
Modal 20.000 cair 300 ya ta. Kuwi dekul rungokno kuwi. Sing iso mung kene Madrid, kene Barcelona ra iso. Aduh, saiki MU menangan nih. Gara-gara didongake karo santri kendil ki lho. Ya Allah menangkan MU lho. Bocah kok kaya kurang lagu sholawat iki lho. Cah santri kendil yo piye ta ki aku. Menandungane ya Allah menangkan MU lho. Dajal. Jadi MU saya kudu bayar royalti karo santri kendil gitu. Alah, sing seneng karo MU ki Gus Yusuf Kudori, senenge MU. Lah kula yo An-Nasr, ngopo Al-Ittihad. Ya Allah, shallu ala Nabi Muhammad. Jangan meremehkan keluarganya. Nuwun sewu, walaupun keluarganya elek niku aja family niku aja mau elek-elek. Karena kalau kita nggak seneng karo tonggo iso pindah, lara seneng karo dulur, ora iso memutus hubungan darah. Niku aja nganti. Apa meneh iso apik karo wong liya tapi ra iso apik karo dulure dhewe. Kan kadang-kadang ngoten niku, karo wong liya iso apik, karo dulure malah ra iso apik. Termasuk niku nggih hubungane mbak-mbak Fatat kalih maratuwa niku dijaga. Lho tenan. Kadang-kadang tak kandhani nduk ya. Kalau taatnya seorang istri kepada orang tua itu ketika menikah, maka prioritas pertama itu suami. Tapi seorang suami walaupun sudah menikah, itu tidak membatasi hubungan dengan kedua orang tuanya. Lah kadang-kadang sing rusak hubungannya anak karo mbokne, niku bojo wedok tak kandhani. Begitu bojone lanang menehi moro mbokne jeruk, sing wedok cerewet, kono mbokne diurusi terus, ra apa-apa. Ora iso yu. Anak lanangnya tanggung jawabnya karo wong tuane terutama mbok niku seumur hidup. Mbok piyek-piyekno, bojomu kuwi luweh dhisik ngombe susune mbokne daripada susumu. Ya beda. Ya ra Kang. Kok. Iki bojone. Kandhani nyape anak karena nyape bojo niku luwih angel nyape bojo. Mila ini untuk mendukung program MBG-nya Pak Prabowo supaya tidak ada orang stunting, anak-anak yang kurang gizi niku gampang mawon. Kalau di rumah ada telur, tolong telurnya dimakan sama anaknya jangan ibunya. Kalau ada pisang, kasih anaknya jangan ibunya. Kalau ada susu diminum sama anaknya bukan bapaknya. Gue mau potong viral meneh. Manis takhofal ahla khosirati bal maisha. Barang siapa yang meremehkan keluarganya, meremehkan pasangannya, maka merusak sandang pangannya, merusak maisahnya. Wadene kadang-kadang kita berkeluarga, kok ekonomi kita itu kurang bagus. Kadang-kadang karena kita meremehkan pasangan kita. Para istri tolong jangan remehkan suamimu, para suami tolong jangan remehkan istrimu. Allah niku seneng marang keluarga sing kompak. Dan nyuwun sewu, pasangan yang bertahan bukan pasangan yang sempurna, tetapi pasangan yang saling menyempurnakan. Pasangan yang bertahan bukan pasangan yang benar-benar cocok, tapi yang berusaha saling mencocokkan. Mesti ana bedane, Pak. Kula niku minggu paing, bojo kula setu paing. Wong setu paing niku egone dhuwur banget, 18. Tapi nggih kudu ngalah mawon, Pak. Jenengan kudu ngerti. Aturane Gusti Allah mawon kadang-kadang kalah kalau aturane bojo wedok. Wong imam ki ngatur, makmum ki diatur. Wong lanang ki imam, wong wedok kuwi makmum. Imam kuwi ngatur, makmum kuwi diatur. Tapi sakniki teng Purworejo kathah makmum ngatur imam. Sopo? Ya kowe kuwi kok dadakno. Dadi lek rezekine niku kurang lancar, biasanya napa? Manis takhofal ahlah. Dia istakhofal ahlah, meremehkan pasangannya. Mila mulia ratukanlah istrimu, maka Allah akan meratukan keluargamu.
Wah kula ki tenan. Bojo kula niku duwe barang macam-macam, duwe tas, duwe emas, duwe mobil. Lah kula mboten numbas kira wani njaluk. Urung tahu bojo kula, bah kula pengen emas, urung tahu. Tapi saya itu super perhatian sama istri saya. Padahal fatayatnya 1 juta apa meneh bojoku. Lah wong ngomong Ibnu kok raine tuwa banget ora percaya ta aku. Ya Allah. Ayes, sing gak ada masalah napa bikin matur napa-napa lak kula iso kula bantu. Monggo panitia diatur niku jamaah niku. Kalau tak mangan jeruk aku. Wong sanguku ya mung jeruk iki tok. Mik wireless. Lah iso nunjuk kancane sing butuh banget. Oh niki butuh banget Gus kaya kula wonten mriku. Wa dalu ana tiyang infeksi otak. Niku ya kula bantu saiso kula. Sing butuh banget napa sing gak ada masalah napa. Ngadeg. Sinten? Ayo, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dek sinten namine? Safira. Safira. Iya sok pantes dadi duta besar iki. Safira itu artinya melaku. Safir. Dek Safira umur berapa sayang? Umur 10. Umur 10 tahun. Kelas berapa? 4. Cita-citanya jadi apa? Poluan. Poluan. Oh, poluan loh, keren. Oh, untung ora polisi tidur. Yatim. Oh, itu yatim. Nggak punya bapak atau nggak punya ibu? Halo Dek Safira. Bapak saya sudah Bapak saya udah meninggal. Ya nggak ada bapaknya apa ibunya? Bapak. Oh bapak. Sekarang Dek Safira tinggal sama siapa sayang? Ibu. Sama ibu. Ibunya kerjanya apa? Jualan apa? Jenengan mbok ini apa? Oh, kok gede banget mbok ini? Mbok ini dodolan apa Bu Safir, Bu? Sayuran, Gus. Sayuran. Nggih. Teng pundi sadiane? Teng mriki mawon. Anake pinten? Kula sekawan. Putra. Sekawan. Saniki sing tulang punggungnya ibu. Saya sendiri. Oh, dodolan sayur nonton niku nyuwun sewu. Sedina angsal hasil pinten? Nggih mboten mesti, Gus. Nggih. Anake sekolah beasiswa? Tesih sekolah setunggal semester niki kelas kawan. Nggih. KKE kuliah semester 1. Keren anake kuliah. Terus sing loro? Yang nomor 2 sudah lulus. Sudah lulus. PGSD. Jenengan ora usah khawatir. Banyak pemimpin-pemimpin besar itu dilahirkan dan dipelihara oleh seorang janda. Wow, tenan. Lho apa Nabi Muhammad mbokne mboten janda? Janda. Dadi wong top anak. Kok ada pemimpin-pemimpin besar itu yang terlahir dari seorang janda. Mila moga-moga sok anakmu dadi wong gede kabeh. Amin. Umum aku aturi yatra damel tumbas napa, Dek Safira? Pengen napa Dek Safira? Damel kebutuhan sekolah, Gus. Damel napa? Kebutuhan sekolah. Apa kebutuhan sekolah niku napa? Nggih, buku. Es teh. Buku napa? Dek Safira pengen apa? Pengen beli apa di sekolah? Enggak. Apa tak? Ngerti. Oh, pun untuk Dek Safira Abah kasih 1 jutanya. Minta doanya, Gus. Minta doanya biar anak-anak saya menjadi anak yang soleha. Amin. Sukses dunia akhirat, Gus. Amin. Jenengan kathah maca donga Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati
Rabbana wa taqabbal doa. Niku diwaca terus. Nggih. Kalih anake papat niku kabeh di Fatihah siji-siji. Oh nggih. Dek Safira Al-Fatihah. Mamane sop meneh anake lak dekul ora usah. Mamane anake Mundir Al-Fatihah. Pokoke di siji-siji ngoten niku. Tapi cukup Fatihah nggih, ampun tambah Yasin nggih. Oh nggih. Nggih. Nggih, Dek Safira semangat. Mudah-mudahan jadi polwan. Aku bapak ibu kurang duwe duit selama Dek Safira berprestasi, apa mana gelem ngapal ke Quran, itu ada prioritas untuk para penghafal Quran. Melebu polisi niku hak mboten bayar. Kok ana istilah kon bayar niku wong golek-golek niku maklar. Mboten enten, bayar-bayar wonten niku, nggih. Nggih, sami-sami. Nggih, pundi malih? Nggih. Iki sapa iki ngarep dhewe iki? Iki, Pak. Iki. Saya dhisik. Ngapunten, Gus. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mun urip. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Namine sinten? Namanya Iril. Apa? Iril. Ilfil. Iril. Oh, Iril. Oh, Ilfil lho. Iril sinten? Nama lengkapnya Khairil Anwar. Oh, Khairil Anwar. Apik. Carane kok Irek. Iril. Pak Iril saking pundi? Saking Pangen. Pundi? Pangen. Pangen niku pundi? Oh, kota. Tindak mriki kalih sinten? Ya. Ki Mbak. Pak nyun sewu, Pak Khairil niki yuswane pinten? Umurnya berapa? Mboten apa le. Oh, mboten apa. Pak Iril berarti mboten pernah ulang tahun. Nah, punya istri? Punya istri? Dereng. Lah kula rabeke kalih Fatayat kersa mboten? Pak Iril sehari-hari napa kerja napa? Ini jualane suku dele, gas, bensin. Napa ngedol? Nggih. Ngedol bensin. Nggih. Teng pundi dodolane bensin? Ning Pangen. Oh, teng Pangen. Kok bensin karo dele kok adoh men? Nggih. Oh, susu kedelai kalau pagi. Nggih. Masya Allah. Di rumah tinggal sama siapa Pak Iril? Sama ibu. Sama ibu. Lak kula aturi yatra damel napa? Kula aturi duit damel napa? Ngelamar. Nggih. Oh nggih. Ajeng nglamar sinten? Fatayat. Allahumma istajib doaana ya Allah. Pak Iril belum nikah nggih? Belum. Pengen menikah? Pengen. Oh, amin. Segera nggih. Nggih. Sing jilbab putih milih pundi niku? Mau wis ndek bojo kabeh. Sing ra trimo bansere lho. Oh, bojone. Bansere Mary. Yo Mary lho, kapok ra kowe Mary. Bansere Mary. Ya pun, Pak Iril kalau sakoni 500 nggo. Nggo. Matur suwun lho, Gus. Nggih, kula dongake napa Pak Iril? Muga-muga napa? Tak tambah bojo. Sumpah, dari semua doa ini yang paling menyenangkan. Tambahi, Gus. Ya, tambahi. 700. Ah, kae ra 500 700 kae. Insyaallah. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Makasih Pak Iril nggih. Nggih. Matur suwun, Gus. Nggih, sami-sami. Yes.
Mas Iril. Aku ngomong judulnya Fatah cara terima banser kok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Namanya siapa, Dek? Dio. Dio. Itu sampingnya siapa? Nathan. Nathan, kakak adik? Bukan. Loh, kok ikut berdiri? Temen. Oh, teman. Luar biasa. Iki lho kanca sing apik, ngerti diwenehi duit ngajak koncone. Mas Dio dari mana? Dari Perumahan Sujan. Perumahan. Situ. Situ. Ya situ, aku juga nggak ngerti situ mana. Masih punya bapak? Masih. Masih punya ibu? Masih. Terus apa yang mau disampaikan? Kamu kenapa berdiri? Kan aku nggak ngasih duit. Kenapa? Apa yang mau disampaikan? Cita-citanya Mas Dio pengen jadi apa? Tentara. Tentara. Oh, awalnya kudu apik le. Untune kudu roto. Karena banyak gagal jadi tentara gara-gara untune elek. Walaupun rana hubungannya tentara karo untu. Soalnya tentara lagi tugasnya perang, ora cokot-cokotan ya. Mau apa? Apa? Kamu di sekolah dapat MBG nggak? Dapat. Dapat. Apa yang pengen kamu sampaikan? Aja soal MBG. Kamu pengen ngomong apa, Mas Dio? Ke Pak Prabowo. Nanti tak sampaikan ke Pak Prabowo. Saya besok minggu depan ketemu Pak Prabowo, tak sampaikan. Apa? Terima kasih Pak Prabowo yang telah mengasih MBG. Kami jadi bisa makan sehat. Alhamdulillah. Biasanya kalau berangkat sekolah sarapan nggak? Enggak. Enggak. Menurut kamu menu di sekolah kamu enak nggak? Enak. Kamu suka? Suka. Sekarang sudah bisa merasakan bedanya kalau belajar dengan makanan yang bergizi dengan enggak, ada bedanya? Ada. Lebih konsentrasi gitu? Iya. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Pak Presiden Prabowo. Ya, sampaikan. Yaudah, kamu dibagi sama temennya itu ya 500.000 ya. Nah, wih lumayan penggembira ya untuk bagian. Nah, ya lah deh, itu tuh Mas Dio itu. Ayo rondo tua sing butuh banget ngono lho. Aja rondo enom, kan aku jadi ingin. Sing rondo tua ora duwe lho. Ndi sing ndi? Sing tuwa. Mburi ke sama bun? Mburi ke apa sama ke? Nanti kirim WA ke saya nanti tak kirim. Diawe-awe kok piye? Amit ya, Bu. Amit. Amin ya, Mbak. Mungkin. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bu sinten namine? Nggih, kula Pak Gus Mitan, kula Pak apa Gus? Gus Mita, kula badhe nyuwun doa berkahipun kula sakit, mugi-mugi nyuwun Bu doa. sinten namine? Bu Rusi Lasmi Sambeng. Bu? Bu Rusi Lasmi Sambeng. Bu Lasmi. Ya, Sakit napa Bu Lasmi? sakit stroke. Loh, Nggih, kula dame-dame kula mantun terus kula di ngaji lan nyuwun sewu sing bermasalah sing pundi? Kiwon apa tengen? tengen Gus. Suku napa asta? Suku kalih Asto. Kok ketokan jenengan sehat ngoten kok? Nggih niki Alhamdulillah pun lagi sehat Gus. Terus Alhamdulillah. wonten pengajian Gus Mita kula alhamdulillah saged ngaji teng mriki. Alhamdulillah. Saged Kok tindak panggih. mriki kalih sinten? Kalih bapak kula, bojo kula. Bapak napa bojo? Bojo. Nggih. Nyuwun Alhamdulillah. doanipun Gus. Mugi-mugi Bapak kula nyambut damel paring napa? Bengkel niku. Bengkel. Nggih. Tan iki setuke tasih pengobatan. Tesih sebulan sepindah terus terapi seminggu ping 3. BPJS. Nggih, Alhamdulillah. alhamdulillah. BPJS tasih urip nggih. Nggih. Pun semangat jenengan maca niki. Donga sing diwaca kalih bojo kula pas divonis kanker. Nggih. Bojo kula niku kanker divonis 2 tahun meninggal dunia. Nggih. Alhamdulillah setelah 5 tahun sehat walafiat sembuh Nggih, total. amin. Amin, Gus. Jadi kudu optimis. Nggih. Niki sing diwaca kalih Nabi Ibrahim alaihissalam untuk membangkitkan optimisme. Sing Nggih. diwaca napa? Wa idza maridtu fahuwa yashfin. Nggih. Coba jenengan waca. Wa idza maridtu fahuwa yashfin.
Malih wa idza maritu fahuwa yasfir. Niku diwaca terus. Itu untuk menyemangati diri sendiri. Nggih. Bu Lasmi yakin sembuh. Nggih, amin, amin. Yakin mari amin, nggih. Gus, amin. Pun, Matur nuwun. damel sangu berobat kula sangone 1 juta. Nggih, amin, matur nuwun Gus. Mugi-mugi Gus Mita diparingi sehat, Amin. panjang umur. Amin. Barokah mangken keluargane Gus Mita saged sedaya niku sehat. Amin. Pun nika. Sehat-sehat Bu nggih. Nggih, amin, matur nuwun Gus. Nggih. Aku kira omongan ini malah enak loh ternyata. Kulo iki jarang ngemil soalnya. Turan bodoh iki kok enak. Sapa Bud? Ibnu ki cangkeme ngopo to Ibnu? Siapa namanya? Bu siapa? Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Namine sinten? Kula namine Solihah. Solihah. Nggih. Muga-muga solehah tenan nggih. Amin, amin. Tasih kagungan garwa? Tesih. Garwa sing solehah. Amin. Kagungan anak? Gadah. Gadah. Nggih. Ibu sing solehah. Amin. Kagungan amin, pekerjaan? amin. Insyaallah. Pekerjaan sing solehah. Amin, nggih. Bu solehah napa nyambut damele? Kula kuli pabrik, Pak. Kuli pabrik niku napa? Pabrik napa? Dalam Pabrik napa? unggul. Eh? Unggul. Unggul rejo. Tekstil. Nggih. Jenengan bagian apa? Teng bagian inspecting. Inspeksi niku pekerjaane napa? Ngoceh-ngoceh ngoten niku, diinspeksi ngoten niku. Reparasi kain, Pak. Oh, reparasi kain. Keluaran jenengan apa Bu Solehah? Nggih, kula nganu, Pak. Nggih. Nggih Bu, kan Pak karo Bu. Apa? Nggih, Gus. Kula nembe nandang sakit saraf niku, Pak. Sarap napa nih? Saraf mata kali telinga. Rasane pripun matane kali kupinge? Mata niku blabur niku. Blabur. Delok kula ngoten niku tasih ketok ganteng mboten? Nggih, alhamdulillah. Tasih ketok. Tesih nggih, tapi mboten pati. Mboten pati. Mboten pati ketok napa mboten pati ganteng? Mboten pati ketok. Oh, mboten pati ketok. Padake Barcelona. Lah kupingin pripun? Berkurang. Nggih, pun lumayan pun radi mendingan niki. Sarap napa jenenge niku? Sarap kejepit napa sarap Senes. kok sarapan iki lho. Sarap apa? Jenengan BPJS mboten? Nggih, BPJS, tasih mlamah BPJS e. tesih. BPJS sebulan bayar pinten? Wong saking pabrik mboten ngertos niku, Gus. Oh, mau dibayar pabrik. Alhamdulillah nggih. Jenengan digaji pinten ing pabrik? Pinten nggih? Loh, UMR. gaji dhewe kok lali lho. UMR, Gus. Sing nang duwe gaji niku kula. Wong ora amplopan. Nggih. Lah kula aturi to damel tumbas napa? Tapi kula nganu niki, Gus. Ora butuh duit. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mripate kula nganu nek 5 menit niku cok kadang mapet ngoten niku. Oh, ilang ngoten niku. Nggih, tapi sekedap makin yo mangkin nggih. Balik meneh. Nggih, malih-malih. Pas ilang niku jenengan goleki mboten? Nggih mboten saged nggih. Mboten saged. Pun masuk kula ampun sepaneng. Pokoke mboten. likulidain dawaun. Semua penyakit itu ada obatnya, illal maut kecuali kematian. Nggih. Pokoknya wong niku lak lara kudu semangat. Soalnya benono sakit mesti ono obate. Obate. Kecuali mati. Kecuali mati. Ono meneh sesuatu yang tidak ada obatnya. Apa? Kecuali jumpa, rindu. Rindu itu obatnya mung siji, Kang. Ketemu. Mila lak wong seneng kuwi kudu diomongi, ora kena diempet. Lho tenan, wong niku undang-undange kok seneng karo wong apa seneng sing tak waca hadis iki lali aku. Ketika seseorang mencintai saudaranya,
Fal ya'tihi fi manzilihi, hendaklah datang ke rumahnya. Fal yukhbirhu annahu yuhibbuhu lillah, katakanlah kepadanya, aku mencintaimu karena Allah. Wow. Parani ngomong, Dek, aku seneng karo kowe. Aku mau kok, ya wis mbokmu ra apa-apa. Mbokne rondo kok. Ora kena anake mboke ra apa-apa rondo kok. Sing sabar nggih. Nggih. Kata dokter cara penyembuhannya pripun? Ya niku ngantos sepriki nggih sewulan sepindah tesih kontrol mriku. Kalau winane kula Apa? Disuntik? Terapi- dirujuk wonten Sarjito. Nggih, terus Nggih niki sakniki nggih sampun pun balik teng mriki malih. lah nganggo kacamata ireng ngoten iki mboten ketok nggih. Mboten. Oh, ora tak kei kacamata. Nggih, Pun, kula sangoni 1 juta, muga-muga ndang mari. Nggih. Nggih. Oh nggih. Nggih. Heeh. Nggih nyuwun doa berkah doa Nggih diwaca niku. niku wa idza maritu fa huwa Nggih, Gus. yasfin wa idza maritu Nggih. fa huwa yasfin Nggih. wa idza maritu fa huwa yasfin Nggih, wa idza nggih. maritu fa huwa yasfin ngoten niku. Nggih. Nggih. Sing ngenes banget nur ana to iki, sing ngenes banget ngono. Matur nuwun nggih, Pak. Nggih. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyong langsung. Ini. Enggak usah ribut. Grimis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak sinten namine? Kawarno Gus. Oh, Pak Kawar. No. Kawar? No. Nah, Pak Kawar, no saking pundi? saking godaan panjatan Kulon Progo. Oh, King Kulon Progo, masyaallah. Napa sing diaturke selak grimis? Saya selalu minta doa kepada Gus Miftah. Amin. Saya sering ngikuti Nggih. Gus, termasuk Minggu Paingan. Oh, Paingan. jamaah minggu pagi jenengan. Nggih. Nggih. Cuman saya selalu minta doa agar diberi kekuatan, kesehatan. Karena saya merasa setelah usia 62, karena orang tua dulu kita mengejar pendidikan sampai sarjana belum pernah seperti ini. Saat ini dengan pengen kuliah. Boten pun kuliah. Pun kuliah. Rampung. Nggih. Saat ini maksud saya masa tua ini saya selalu mengejar pengajian, Alhamdulillah. mencintai Allah, mencintai Amin. Rasulullah, Nggih. biar kehidupan saya bisa tertata rapi, Amin. walaupun dalam kesusahan sudah lansia, tapi lebih bahagia daripada dulu dengan gelar sarjana bekerja, lebih tenang sekarang. Jenengan kathah maca donga Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Mun diwaca terus. Amin. Diwaca terus insyaallah atine ayem. Amin. Pun damel tumbas bensin kondur Kang 100.000 engko. Le makhluk kiam le sudan le. Sallu ala Nabi Muhammad kita trio Pak le.